Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku kate ngomong lur. Sepurane sementara iki aku sik durung iso ngunggah tutorial seputar pecut utawa seputar tutorial gawe perlengkapan kesenian iku mang. Soale aku sik rodok repot lur, rodok repot ana kerepotan dulu ae paling antara 2 minggu sampai 3 mingguan iki sik durung iso kayak tutorial utawa ngunggah tutorial. Masalahe ya iku mang si ono tanggung jawab sing kudu tak marehno sik selama bulan iki. Dadi dulur-dulurku kabeh muga-muga sabar ngenteni yo. Dilu kok marene tak unggah kabeh tutorial sing sampean request-request iku tak unggah kabeh insyaallah. Di sementara ngono sik alur kurang sing akeh. Mohon pengertiane ku kabeh kayak bolo-boloku dulur-dulurku. Mari ini lek wis tanggung jawab kita mare ini lanjut meneh yaitu tutorial-tutoriale munggah video tutoriale lanjut. Tak kira ngono sih. Matur suwun perhatiane. Rahayu. Assalamualaikum.